Sengkut kumrekut taklis nengge proprawiratomo pedang tameng gula guliro tombak gendewo pinentang prajurit citra jumangka Samudayaning para satria sampun mapan wonten ing prataraning kono. Aja dumugi ing prataraning kono sako. Nuwuhaken gegelati lan Aji Jaya Kawijayan. Kowe samudayaning para satria badhe sabiyantu dhateng warga. Ingkang ngupati ananing kembang jati wasis. Bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan papodo. Pamondo teng aki jerekso. Ha ho ha ha. Samudayane para kawula kang urip mati durung kembang jati wasis. Namun samudayaning para satria dumugi prataraning kono sajal kumarinding raos sing sarira Pramila Kang Jaya ingkang jumeneng nata bainggih samudayaning para kawula lan para andhanipun paringi wekdal sawetara kangge manembah panyuwun marang pangasaning Gusti Kang Maha Kawasa lan nyuwun hedi pangastawa dhateng aris dalang keluarga paduke kagem samudayaning para warga wonten ing Tambak Rejo. Ayo bangkane saja kumarinting raos sing sarira parimila monggo sami manuwun lan manembah marang panguwasaning Gusti Dat Kang Maha Kawasa.
dan kang kawoso kandi wiwitane Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niat ingsun ing Naladrasa mangelun. Juanane juang awali lenggah ngarso purbane Gusti Kang Maha Kawasa. Wis lumuntur maweh daya Prabowo. Sirna ilang sarining Sukerta ananing cipta amemuji. Nyawiji maring panguwasaning Gusti Dat Kang Maha Suci. Kandi sesanti jaya Jayanti. Suradira lebur dening pangastuti rawe rantas Malang putung. Monggo Kang Jaya pun dherekaken lampahing lumebet wonten ing salebeting kono Bupati. Dening para kawula ingkang sampun kabajet. Ha ho ha ha. Talangi samudra. Ya. Samudaya ning para sandal sampun ngantos dumugi ing pesisir samudra. Aho sidep perawan boten wonten rusuh. Aho ha ha. Ingkang dipun awi kandi. Ya. Ana ing kocapen dinarita Kang Jaya ingkang sagah. Hamilang kandi. Awit Kang Jaya ingkang sampun mawi senjata piandel. Ingkang dayane magilo. Jetaning semeti naing semeti sabdo mogo. Bebasakan membangun bumi bengkah gunung jugruk segoro asat. Langkung kalam muntah-muntah. Kode salah satu kadang rusuhin bawono. Oh lebur aku dadi. Jaya Rene lumampahing para satira saja namung setapak lampahipun suku babasan kiri kekal ayam sematu Kepada sawargi agung wonten ing Tambak Rejo Tanjung Mas Brebo tansah rena ing penggalih kanthi panglipuring Padewan Putra Turangga Samudra ingkang pagelaran ingkang maneka warni. Datang para tamu ingkang badhe lumebet langsung lumebet kemawon nggih. Nggih.
Ora sawetara badis. Nyuwun wekdal sawetara kangge Suko Parisuko. Wonten ing salebeting kono. Suko Parisuko katindakaken. Suko Parisuko Kang Jaya badhe atur kegladi ulah kanuragana Aji Jaya Kawijayan. Namun sawetawis wekdal samudayaning para sadra sajalungkrah raos sing sarira Kang Jaya inggih wekdal samenika sampun kamera woro-woro ning ngaki jereksa samudayane para sadra kamuli bidal kundur wonten ing praja. Sadra gede beratur panglipur datang para wargi agung wonten ing Tambarejo. Sampun sawetara dene Kang Jaya sampun atur palilah datang datang para anda kabeh bidal kundur wonten ing Padang Putra tur sawuh. Saya gebreget. San saya gebreget datang para santri ngene pun lumempah adoyo-doyo tanpa butuh.
Kang Jaya sampun longkrara sing sarir Baingga sami vital kondur wonten ing praja Kang Jaya Sadra sampun tungkap titik ing laksana anginipun kapar yang pakarian saking Jorosa ingkang diurang noto ya Aduh Kang Jaya samudayaning para satria sampun lungkrah raos sing sarira mula wis cukup samene wae ayo jarane digawa bali ana kandange dhewe-dhewe sabda sajangkal lampahing para satria ingkang nitih turangga sampun angayahi tugas angayahi pakaryan ning samudaya para sadya sampun bibar sesarengan tumuju wonten ing